kaadili tumindake Dewi. Panglimbang 5 menit dina Rebu Pahing tanggal 30 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 16 tekan ayat 21. Sawijining nom-noman sebut wae jenenge Melki banget gurih atine rikala diajak melu retret. Iki kegiatan opo jan ora menarik blas. Mboseni wong kok amung dikon ngrungokke ceramah njur meneng karo klontang klantung. Luwih penak lan nyenengake nyanyi-nyanyi sambi ngombe ciu. Grenenge pakulinane dugem ndadekake nom-noman iki ora jenak melu retret. Ora nganti sedina dheweke wis ngilang ninggalake papan kang dening saperangan wong kaanggep minangka papan banget prayoga kanggo ngrasakake rawuh lan karya dalem Gusti iki. Mbok menawa gegambaran prastawa ing cecala bisa mbiyantu kita jroning maneges sabda dalem Gusti dina iki. Melki wegah melu retret jalaran wegah ngowahi laku alane liwat ngrungokake ceramah, nglelimbang sabda sarta nerusake nganggo pamartobat. Marang Nikodemus, Gusti medhar sabda mengkene. Sing percaya marang Sang Putra, dheweke ora kaukum, nanging sok sapa sing ora percaya, dheweke wis ana ing sangisoring ukuman. Percaya marang Sang Putra tegese percaya menawa Gusti Yesus asale saka Allah Hyang Rama sarta nuhune dawuh, piwulang sarta patuladan dalem. Gusti Yesus banjur nerusake pangandika dalem. Sang Padang wis rawuh ana donya, ananging manungsa luwih seneng manggon ana ing petengan tinimbang ing padangan, sebab tumindake wong-wong mau pancen ala. Sebab sok sapa tumindak ala sengit padang lan ora nyedak marang padang iku supaya tumindak-tumindake kang ala ora kadenangan. Manggon ana petengan tegese nak kepenak tumindak ala. Ora nyedak menyang padang tegese ora ana kupiya kanggo martobat dandan-dandan diri tumuju kabecikan. Dadi kang katakdirake kena paukuman yaiku wong-wong kang padha nampik padang sarta wegah mara menyang Sang Padang. Paukuman manungsa dumadi ora merga saka tumindak dalem Gusti Allah kang sentimen utawa dak wenang, ananging awit manungsa nampik lan gemang mara menyang Sang Padang. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki saora-orane bisa kadudut sawijining piwulang. Menawa kita kepingin kalih saka paukuman, kita kudu tansah gegulang percaya lan tansah nganyarake kapercayaan kita marang Gusti Yesus Sang Allah Putra. Prayoga kita ora pisan-pisan bedal saka paguyuban kang amung ndadekake pepinginan kanggo nglirwakake piwulang lan dawuh dalem Gusti. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra duwin Yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus Sang Juru Slamet kawula munjuk sembah nuwun awit kepareng manunggil ing pasamuan dalem. Kawula pitados bilih kanthi nyawiji mring pasamuan dalem kawula boten badhe selak paduka. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra duwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sameneika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra duwin Yang Roh Suci. Amin.